Nah, selamat pagi guys. Kali ini akan mereview grosir durian yang ada di Matese. Ini bersama grosir Mbah Jambul. Ini berada di Matese. Nah, Kulon SMP Negeri Matese Lur, pinggir jalan raya. Yo, iki. Mbah Jambul, Kulon SMP iki durene ra umum. Dino Jumat hari baik karena semua pedagang ini ambil dagangan ke sini. Ya, ini suasananya grosir durian Mbah Jambul. Oh, bakule teko kabeh. Ini jenenge Pak Jambul ya iki. Dengkeng ukir sawit jati oso iki. Nah, iki. Grosire durian iki. Kulon SMP Negeri TC iki. Oh, kare milih lokal asli iki. Kabeh mateng. Nah, iki. Nah, iki durian Petro. Oh. Petro lonjong-lonjong. Oh, iki super-super. Wis ra umum iki. Telung kios isine durian kabeh. Oh, bakule milihke. Dino Jumat tu minggu per pekan iki bakul duren. Oh. Oh. Iki kali 100 ya, Bu, nggih. Oh, 200. Kali 100. Oh. Nggih, mboten 300. Nah, sing super mangke kali 100 dadi. Kaya anake gur kare ngadei duit kae, kaya anake sing ngadei duit kae. Bojone rung teko kage muat. Muat duren. Tak penter rung teko. Oh, duren tok isine. Oh, durian kabeh. Kulon SMP Negeri TC. Mbah Jambul. Kau ukir sawit. Nah, iki jenenge Mbah Jambul iki jambule iki. Boke celane Mbah Jambul. Oh. Lokate ya enak. Oh, durian tok. Oh, durian kabeh. Grosir durian Mbah Jambul TC. Oh. Iki madu. Oh, madu. Oh, hambune ya mantep iki. Oh. Arek milai engko bakule teko karek bayaran. Loh, sing super-super dipilihi sih. Kok karek milih regane piro karek bayaran? Wis mantep. Wis pae duren tok isine iki. Grosir durian Mbah Jambul Kulon SMP Negeri Matese. Oh. Oh, jero-jero ya duren tok isine iki. Oh. Iki pesenan biasane ngene iki. Oh, iki super durian Petro. Iki bakule milih. Oh, sing atol ya teko iki. Wis. Yes.